Pohan kuning saking Mojokerto nggih bangsal sak rombongan nggih insyaallah tanggal 11 bulan 10 ae sowan krono mati iya nggih marang bupati iki sun ing asal iya publik sak son sisteme es kap itu pamun dosane dur toko bangsa Mojokerto Podhang muni sing ngalono sinten? Mbak Dwi. Junior P. Mbak Fira. Utawa Mbak. Mbak T. Mbak Dia iki podhang muni. Ya hai ya. Podhang kuning. Ayo. Thank you.
Thank you.
tanggap Ayo seni rukun karunia.